Taman Sekartaji. Ada nanti Rono? Rono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita semua. Halo kawan-kawan, jumpa lagi dengan Mbah Din Official, channelnya Nafas Tua yang berisi hiburan dan informasi tentang perjalanan dan tempat wisata atau destinasi. Gimana kabarnya kawan-kawan semua? Semoga dalam keadaan sehat, dimurahkan rezekinya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kali ini kita akan melakukan perjalanan start dari Kedai Kopi 66, Hutan Pinus Pelapar, Desa Selopanggung, Kecamatan Semen, menuju Simpang Lima Gumul, Kabupaten Kediri. Gimana keseruannya, baik kondisi jalan maupun kondisi lalu lintasnya? Ayo tonton video ini sampai selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Yo yo yo. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame, muda-mudi kegocekan bebarengan, sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae, kutha Kediri wiwit biyen pancen keren. Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Taman Sumber Pandang, wisata sumber Cakarsi, Taman Balara makan disempit nih. Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo, kabeh kuwi ning pesantren panggonane. Museum Erlangga, kebun bunga matahari, Agro Lembah Tretes, wisata view 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang, kabeh kuwi ana ning
Taman Pagora, Sumber Cipu, Taman Tirtoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho, wes kilure jroning ati, stasiune ning Baluwerti panggonane, terminale tamanan kuwi jenenge, Setono Pethek pasar tradisionale, Stadion Brawijaya kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih, tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge, kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine, jaran kepang kethek okang wis kondang kaloka. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, ndang poteno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Oh iya kawan, supaya channel ini bisa berkembang dan saya lebih giat lagi untuk membuat video. Kalau kalian suka dengan video ini, tolong like, share, subscribe. Terima kasih. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun, malam minggu pancen rame, muda-mudi kegocekan bebarengan, sing do pacaran lungguh sanding mesrae. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran.
Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi, Taman Balerang, Taman Krasek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo, kabeh kuwi ing pesantren panggonane. Museum Erlangga, kebun bunga matahari, agro lembah tretes, wisata view 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang, kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Taman Pagora, Sumber Cipu, Taman Tirtoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho wis kilure jroning ati, stasiune ning Baluwerti panggonane, terminale Tamanan kuwi jenenge, Setono Pethek pasar tradisionale, Stadion Brawijaya, kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih, tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge, kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine, jaran kepang kethek okang wis kondang kaloka. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, dan buktekno dijamin ora bakal rugi. Harusnya pertigaan tadi kita belok kiri kawan, kita kebablasan, kita putar balik kawan. Kediri Ya. wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran.
Oh iya, kalau kawan-kawan membutuhkan informasi tentang akses ke pantai-pantai di Kabupaten Malang, Blitar, Tulungagung, dan Trenggalek, kawan-kawan bisa lihat video-video yang lain di channel ini. Dan bagi kawan-kawan yang sudah like dan subscribe, saya doakan semoga kawan-kawan dan keluarganya selalu diberi kesehatan yang sempurna, diberi rezeki yang melimpah barokah, dimudahkan segala urusannya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun Bakare di bakare. Ngendi ya? Muda-mudi kekocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Apa enggak? Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi Langganane Pak Thohir. Warung itu. Kaseklan Surya Taman Taman Iya. Bahagia Taman Wisata Suwargo kabeh kuwi ning pesantren panggonane Saiki ganti wisa lagi, wisa padha ijo. Matahari Agro Lembah Tretes wisata view 138 Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang kabeh kuwi ana ning Mojokerto Taman Pagora Sumber Cibut Taman Kertoyoso Taman Gronggo Taman Bejo Taman Harmoni Memorial Park Jembatan Brawijaya Jalan Roho wis kilure jroning ati stasiune ning Baluwerdi panggonane terminale Taman
Pamalan kuwi jenenge Setono Petek pasar tradisional Stadion Brawijaya kandange macan putih ojo lali kuliner lan oleh-oleh pecel punten benjing mriki malih tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge kabeh kuwi ana ning kutha Kediri ora ketinggalan karo seni tradisine jarang kepang ketrek akang wis kondang kaloko ayo dulur sing penasaran ro critaku iki dan pokteno dijamin ora bakal rugi Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekar Kasih lan Guwa Sela Mangleng Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Oh iya kawan-kawan, mudah-mudahan video ini bermanfaat, dapat menghibur atau bisa buat referensi kawan-kawan untuk healing atau jalan-jalan bersama orang tersayang atau sekedar escape atau lari dari rutinitas kantor atau pekerjaan lain biar pikiran kembali fresh lagi sehingga kedepannya kawan-kawan lebih semangat lagi menjalani rutinitas dalam pekerjaannya. Gue mantel apa ya? Mantel. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame Sebelah kanan ini terminal keamanan Kota Kediri. Kiri ya kan? Oh, itu kan bolak-balik orang ya. Ndi? Tembus ndi? Oh. Mau kan teko kene. Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi Taman Balerang gampang kerja gitu. Kraseklan Surya Taman Taman Bahagia Taman Wisata Suwargo Itu kok ini. kabeh kuwi
pesantren panggonane Museum Erlangga depan bunga matahari Agro Lembah Tretes wisata view 138 Gunung Klothok lan Gunung Mas Kumambang kabeh kuwi ana ning Mojokerto tekan begini kayak pondok yang ya itu Lirboyo pondok Lirboyo luas sekali kawan tanahnya. Taman Pagora Sumber Cipu Taman Tirtoyoso Taman Gronggo Taman Bejo Taman Harmoni Memorial Park Jembatan Brawijaya Jalan Roho wis kilure jroning ati stasiune ning Baluwerti panggonane terminale Taman kuwi jenenge Setono Petek pasar tradisionale Stadion Brawijaya Lurus ya? macan putih Belok kanan. Ojo Kanan dan kuliner lan oleh Kak, kiri. pecel punten benjing mriki Waduh, emang kau kono kan? Ya. tahu kuning gedhong pisang nyamplenge kabeh Oh iya, bener. kuwi ana ning kutha Kediri ora ketika Tapi kok kene? karo seni tradisine jaran kepang ketrek okang wis kondang kalogo ayo dulur sing penasaran ro critaku iki dan buktekno dijamin ora bakal rugi Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng Aku memap pertama mden itu kan ya? Memap mulai kan? Bukan itu ya? Taman Hutan Jayabaya kaya Pertama begini kilo. Terus gak usah mubeng akhirnya terus ini. Ini lurus wong ngiri. Jembatan lama? Ngiri? Ngiri? Loh. Kok mandah Tulung Agung ya apa ini? wayah sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen
Kekocekan bebarengan Kertaji ya. sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae Taman Sekartaji. kutha Kediri wiwit biyen Ada ngadira no? Taman Sekartaji lan Lagi nak ngiri nanti. Oh iya. Taman Brantas ono ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya gaya Ada puter ya itu ya. Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi Jembatan ya. Taman Balara Ini ya. Taman Kresek lan Surya Taman Bahagia Kali ini kebo yang ya. Taman Wisata Suwargo kabeh kuwi ning pesantren panggonane Museum Erlangga kebun bunga matahari Agro Lembah Tretes wisata view 138 Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang kabeh kuwi ana ning Mojokerto Taman Pagora Sumber Cibut Taman Tirtoyoso Taman Gronggo Taman Bejo Taman Harmoni Memorial Park Jembatan Brawijaya Jalan Roho wes kilure jroning ati stasiune ning Baluwerti panggonane Hipermart apa yang jenenge ya? Matahari. Setono Petek pasar tradisional Stadion Brawijaya kandange macan putih Kayak mantel yang di kan. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh Gerimis kawan. Kita menepi dulu cari tempat untuk pakai mantel. Ini yang kuning gedhong pisang cek nyamplenge kabeh kuwi ana ning kutha Kediri ora ketinggalan karo seni tradisine jaran kepang keteng. Oke kawan, kita lanjutkan perjalanan walaupun hujan semakin deras. Semangat. Dan kota
sakno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan tuwa selo mangleng, Taman Trontas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya gaya dene pikiran. Oh iya kawan, saya tadi selain pakai mantel juga men-setting kamera, saya masukkan waterproof. Tapi ternyata hasil videonya sangat tidak jelas kawan, karena waterproofnya ngembun. Jadi akhirnya video saya potong-potong kawan. Mohon maaf atas ketidaknyamanan kawan-kawan. Oke kawan, kita sudah sampai di Simpang 5 Gumbul, Kabupaten Kediri. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.